Pak Iwan. Nembe napa, Pak? Macul. Kok sengak men to? Genano wong nyekel gitaran kok jek takon nembe napa, Pak? Kakean basa-basi kowe iki. Maksud kula niku kok dengaren men gitaran kalih nyanyi. Nembe enten apa to, Pak? Aku tuh baru menjalankan misi. Misi napa? Rahasia no. Oh, misi rahasia. Jebul sakniki iki Lin masih nyambi kali intel barang to, Pak? Mbak. Mbak Moni. Mbak. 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 Endi to wong iki? Kok tekan intel bareng to, Bul? Loh, lah niku wau jare misi rahasia. Iki ra ono sangkut paute karo intel. Ora ono sangkut paute karo kelinmasan. Loh, lah terus kalian apa? Wong lanang gitaran karo nyanyi iki meh ngopo to? Oh, nggih. Paham kula, Pak. Paham? Paham no. Nah, Berarti sakniki jenengan pensiun dadi Linmas, Pak. ora i? Lah kok mengamen? Kok tekan ngamen to, Bul? Omonganmu nglibet meni tekan ngendi to men iku? Lah sakniki nak wong gitaran kalih nyanyi niku nak mboten konser nak nggih ngamen to, Pak. Sembung, Bul. Kula request that simple, Pak. Kok simpel. Lagu apa kuwi? Alah nih kalau Pak, intinya kacamata, mama udahlah. Intinya kacamata, mama udahlah. That simple. Yang waras, that simple. Yang waras, that simple. Waras, Pak. Oh, nggih, siap. Dadi kula mbayar kos pas jenengan pun mriki to, Mbak? Nggih, siap. Mayan, sanggo jajan sik. Nah, niku korce, Om. Dra, lagi teko to, Dra. Lak ora sabar aku. Nggih kudu sabar no, Om. Gaweke lagu nggo wong wedok. Niku kudu dipikir tenanan. Piye carane ben wong wedok niku iso kesengsem. Ya wis. Lah kene diajari aku. Hap. Lho niku, lirike kula kirim ten WA-ne jenengan. Oke. Jane ngopo kayak iki? Ket mau genjreng-genjreng ae. Ngerti suarane kaya black diseret kok bantere ra umum. Wis, rasa dipaido. Pak Iwan kae iki lagi jatuh cinta Karo sapa? karo Mbak Meni. Mereka iki arep ngerayu nganggo lagu. Wis lawas tenan. Wong rayu wong wedok jaman saiki kok nganggo lagu. Ayo ra mempan. Setuju. Modale wong lanang jaman saiki ku ya, Bul. Nek ora rupane bagus, ya saldo rekening, Bul. Minimal 2 digit. Setuju. Apa meneh nek rupane bagus, tumpakane mentereng, omahe apik, ATM-e unlimited. Alah, aja kok wong wedok to, Bul. Widodari medhone lho, mesti kintil. Setuju. Untuk kita satu, untuk selamanya. Mantap tenan apik. Yo, jenengan ganti. Oke, tak cobone kene. Lirike sip.
Telah berlalu sayang. Kok bisa sih? Nek nyanyi mbok dirasake. Suara gitaris piro, suara vokalis piro. Rawaton mangap. Ya sorry. Tak coba pisan guys ya. Nggih. Telah berlalu rasa yang berdua Nah, ngoten lak pengen. Lanjut. berempat bersama masa yang berlalu. Weh, ket mau ngentuli. Kaya anggota DPR divisi misi ya iki. Wis, rasa mengomentari wong liya. Lah kowe dhewe lho, piye? Maksudnya? Modalmu nggo nyedaki Tamiya iki lho apa? Oh, nek aku ro Tamiya kuwi modale cinta, Bul. Lah, cinta yang sejati itu ora mandang rupa, ora mandang bondo, Bul. Oh, sik. Iki bertolak belakang karo sing mbok kandhake mau lho. Lho, ya memang beda, Bul. Sing tak omongke mau kuwi iki sing anu ngono lho, Bul. Sik to. Lah, sing jenenge cinta karo sing tak omongke mau iki beda, Bul. Bulet kaya entut ta. Loh, neng kan anu to, Bul. Wis. Rasa bahas wong wedok. Intinya perempuan dan cinta itu multi tafsir. Tapi maksudnya kayak gini. Titik. Untuk kita satu, untuk selamanya. Mantap. Pokoknya pesen kula. Jayati tenan nyanyine. Ampun sah kesusu. Sing sareh. Dan satu lagi. Ampun lali. Opo? Atus sikat gigi. Oke? Ini cek wangi loh. Nah, kok kayak makan batang ini ya babku. Nanti Pak Iwanmu. Weh, kok ngendi weh? Golek Mbak Menik arep bayar kos. Ning rene kok wonge. Innalillahi. Dulure gek dikabari, Sis. Ora enek iki maksudnya lagi reneng kos. Ora mati. Walah. Lah terus nanti urung bayar kos lho. Balik kampung, bapake lara. Gek kira-kira baline rene kapan kuwi meh? Jarine ya seminggunan. Seminggu. Ya, Bul. Gas. Kasno. Tati. Apa ya? Wes, ayo melu wae. Gayeng-gayeng. Oke.